Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Cause you may be
padha seneng wong tuane ora oleh tuku kanthi wedai kanthi emek godhong wedai kanthi uji cetok kaya mesti emek godhong wedai kerdus emek godhong wedai kerdus uji cetok kaya wedus ini dong ini ya wani jangan piye ora wani kita iya waduh ya mojar Cendong, wis gawe kopi aku malah utah. Alhamdulillah. Kudune jaloke karo sing digawene. Sopo jenenge sing duwe gawe? Alah aku yo ora ngerti mok jaring wis dijo malah ora ngerti. Bapak Mustafid. Ayo Mustafid sing dase gigi. Kuwi bolongmu dalang bolongmu. Kuwi Mustafid kuwi bolongmu. Iki sing duwe gawe kudu Mustafid. Aku tak buka wong sepuh kok. Sapa jenenge jajal lak kakon? Ibu Siti Tosibah Safitri. Wah, lha kuwi Ibu Siti ki senane kosidehan, Pak. Walah. Apa iya? Lah tak pamit nyuwun sewu nek nyanyi kosidehan ki suarane cementeng ngene iki, Pak. Oh, ya mengko kok nyumbang rene nyanyi kosidah. Iki dawangan Bu Siti kosidah kok nyanyi kosidehan yo panggaoke ya, Pak. Iya. Kowe jan tenan garap wong tuwa. Aku njaluk wedang kopi loro. Ala wong tuwa garap ambruke kan sing siji tak ngene sing siji tak kake anakku malah diwutake kowe. Ah, anakmu biasane mangane suket. Lah, kuwi prasapiku goblok. Anakmu lah sapi. Goblok kowe. Sing mangan suket ki sapine wekku ora anakku. Lah wong nom kok malah goblok-goblok wong tuwa. Kowe mbak aku ki tuaku ri. Apa iya? Lah umurmu piro? Aku lagi 30 kurang loro. Umurmu? Umurmu piro? Umurmu piro ri? 30 kurang loro. 30 kurang loro. Sing seneng Hongkong tembak kuwi. Wah, aja. Oh, iki arep di enggokke mrono. Nomor lah ya Allah budi centong. Iki ya kowe kaya ngono kok bayarane akeh aku gumun aku. Lah Pak Gelut ayo gelut apa wani. Aja aku wis tuwa ora wani. Lah anakmu kok maju tak mayu. Iki tak. Iki ayo no mulih ayo no. Lah iki lebari ayo mulih. Aja digowo, aja. Mulih ayo mulih. Aja. Oke. Wes ana yange kok aku panggawani, Pak. Walah. Lah kaya yang cenenge sing mburi ki kok iki biyen yo CSmu kok. Ha iya. Iki biyen CSmu yo. Lah jajan ki sindene kan madhep kono. Saya ora gelem. Sindene kan madhep orjene jajan awani. Alah. Oh, ayo. Alah. Tempe apa? Aku seneng tempe goreng. Ku coba melamar gadis.
Apa kae? Gadisku lamar rondo tuwa pek dhewe. Pek Sundari. Aku coba-coba melamar sapi. Lah, kuwi arep kurban. Sapi ku lamar jebule anake dhewe. Iya. Yuk, caturke. Iku coba-coba lagu bawangan saus.